Panas-panas ngene nggawa angkong isi kompos jar. Saiki aku ngerti, ngurusi lingkungan sekolah kuwi tibake ora gampang. Nah, kuwi Ci, sekolah adiwiyata ngajari awake dhewe ora mung buang sampah. Ning kudu pinter ngolah supaya migunani. Roji, botol plastikmu aja ditinggal ning pager. Sekolah adiwiyata kudu resik lan ricik, bisa diwiwiti saka prakara sepele. Iya Lus, tak lebokne ning tong sampah sing khusus plastik. Saiki aku luwih ngati-ngati kok, suwer. Sip, apik tenan. Lingkungan sekolah sing resik gawe kahanan sinau dadi luwih betah. Iki tak fotone nggo dokumentasine kanggo pojok adiwiyata ya. Botol kuwi mengko iso diklumpukne ning bank sampah sekolah. Saka kene siswa iso sinau peduli lingkungan lan tanggung jawab bareng-bareng. Ngrasakne hawane ning ngisor wit iki beda banget karo lapangan sing panas. Iki buktine pentingnya ruang ijo ning sekolah. Mula saka kuwi, program sekolah adiwiyata kudu terus dilakoni. Piye yen awake dhewe netrapake zero waste ning kantin? Tegese kudu nggawa wadah dhewe saka omah ya. Ora angel, sing penting migunani. Bener, yen wis dadi pakulinan saben dina, siswa mesti bakal luwih peduli lingkungan. Aku siap nggawe poster lan video edukasi sekolah adiwiyata ben kabeh warga sekolah ngerti lan melu nindakake. Ibu bangga karo semangatmu. Sekolah adiwiyata kuwi dudu mung program, nanging sawijine upaya maun karakter lan tanggung jawab marang lingkungan. Nggih, Bu. Kula lan kanca-kanca badhe nglaksanani lan njaga nilai-nilai adiwiyata ing sekolah saben dina. Wara-wara, adiwiyata kalebu program pamarentah. Babakan upaya anggone mangun kahanan sing nyaman mligine ing papan pawiyatan. Program iki mangun rasa peduli warga sekolah. Anggone bisa ngutamakne karesikan supaya ora dadi sumber masalah. Kanca-kanca, padha ngerti ya, adiwiyata ora amung dadi program negara, ning mangun pakulinan para muda-mudi. Eling yo kahanan nyaman aset kanggo pendidikan. Ayo bareng-bareng jaga lingkungan.